Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten para pamirsa, kapanggihan malih kalih kula Kris Widianto saking SMK Muhammadiyah Rongkop kelas kalih welas TKJ kalih ingkang badhe ngawartokaken babagan petani gagal panen kacang amargi ama tikus. Saderengipun mbeberaken pawarta pramila monggo kita njaga kasehatan. Amargi sakmenika nembe wayah pageblug Covid-19. Pramila monggo nerapaken protokol 3M. Antawisipun inggih menika cuci tangan ngangge sabun, ngangge masker lan jaga jarak. Lan sumangga nyimak pawartanipun. Ing 3 wulan kapengker inggih menika wulan Januari 2021, petani ing Kecamatan Rongkop, Kabupaten Gunung Kidul gagal panen kacang amargi ama tikus. Petani namung panen setengahing saka panenan sing biasane, utawi malah boten panen babar pisan. Ing Kecamatan Rongkop, serangan serangga paling parah saka ama tikus ana ing Desa Semugih. Petani ing Kecamatan Rongkop ujar menawa ama tikus kasebat nyerang wiwit tanduran arep ngasilke woh. Para petani liyane ujar menawa petani sing umume saka area gangsal ngantos 6 meter bisa panen 50 kilo, saiki mung entuk kurang saka selangkung kilo, kanthi asil petani rugi. Amarga khawatir tikus bakal nyerang, saiki akeh petani kapeksa panen kacang disiki. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.